Daerah kono. Nek kuwi sing klambine Madura iki. Klaten iki mana? Ya wis kuwi klambine Madura iki, Sakera. Nah, mari kuwi engko munjungan kok. Cek nyun sewu nggih Mas Wauji niku dilunglungne mike. Sabar, jamaah sabar tenang. Wis ngene iki ae ngurip-ngurip bulan Rajab ngene iki. Yo ngaji yo jagongan. Kula iki tau yo ngetril liwat kene tau ya Cik Aidi ya. Sujakno wong ora roh jadone dindek malah diudani repot. Alhamdulillah pondok-pondok sepuh tasik kathah sing mondok isi istimewa. Kudu dijogo bareng-bareng. Salam Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Gus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten jenengan Pak? Kula Taufa Gus. Daleme pundi? Kula saking Klaten Jawa Tengah. Lah terus nyambut damel Tenggalek. Mboten Gus, Bojone? kula mboten, kula ngaos kalih sambi pados rejeki niki wau kula sadean sate Gus. Sate napa lho Pak? Sate ayam. Pundi enteke? Dalem Kelas. tesih gangsal Gus. 5 tusuk. 5 amit Gus. Lima. 5 bungkus Gus. 5 bungkus. Nggih, Gus. Sak bungkusnya pinten regine? Regine 12.000, kula setoran kalih juragane kula 7.000 Gus. Berarti badi 3.000 per Nggih, bungkus. Gus. Nggih, dalu niki kula tuku 500.000 5 bungkus. Alhamdulillah. Ber. Alhamdulillah. Nggih, sing nggih dhuwitku dhewe 500.000 engko dhuwite sedekah iki engko tak tambahi engko. Matur suwun sanget. Nggih, namine sinten wau? Kula Taufa Gus, Mustofa. Wah, lah iki padha karo kancaku kentel iki no. Mustofa Suwondo Al-Hajj. Nggih, Gus. Super Kiron. Mustofa sinten jenengan? Kula Mustofa tok Gus. Oh Mustofa. Nggih. Ngetril ngian. Wah mboten. Pak Mustofa jenengan budal kok Klaten kapan ngono iki? Kula wau jam 1:30 siang Gus. 1:30 numpak. Nite tumut juragane Gus. Tumut juragane. Nggih. Juragane numpak mobil. Nggih Gus. Oh bareng-bareng ngoten. Nggih sareng-sareng. Tiang pinten ngoten niku? Kula wau sedaya tiang siji lho pira ya? 10. 6 Gus. Wong 6. Nggih Gus. Wong nggih sak mobil, mari kuwi nggo dagangan niku wau karek 5, jatahin jenengan arek 5. Nggih Gus. Wes alhamdulillah mari kuwi berarti balik Klaten. Nggih wangsul Klaten Gus. Siap. Nggih. Pak Mustofa, paling jauh ngetutne kula kalih dodolan teng pundi? Nggih wingi ten riyen ten Ngronggot, Ronggot ndi ya? Nganjuk napa? Nganjuk. Nggih terus ten pundi? Pule kok pule pundi Gus? Trenggalek sing gunungan nih kok Gus. Oh, oke, siap. Ngeten Pak Mustofa niki karena wis teletik karo tak ijazahi. Ijazahe ora amalan, niat ae penak. Jenengan senajan saiki cek karyawan, ya gen uripe tambah berkembang. Pokoke nek dodolan ngeten iki mboten usah niati dodolan sik. Niat pertama ngaji sik. Nggih Gus. Semua bakul-bakul niku nek gelem niat ngaji, baru kuwi masalah dunyane niku wis penting diusahakne sak cukupe. Insyaallah mungkin malah dicukupi karo Gusti Allah. Amin nggih Gus. Nah, pun niku jenengan wau sing saking kula 500.000. Nggih Gus. Jenengan nek iso sholawatan kok tak tambahi. Salat nariyah iso apa ora? Insyaallah Gus. Coba yo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadainil ladzi tanhalu bihil qadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqada bihil hawaiju wa tunalu bihi raqaibu wa kusnul kawatimi wa yustasaqal ghamammu biwajil karim wa ala alihi
bihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli malumillah. Nek nabuhi iso kaya wayang. Kluntang-kluntung pancen yo megelne tenan. Cahadra iki lho nganyelne tenan. Kluntang-kluntung aku mang sampe mikir iki jane wayang apa hadroh iki aku yo. Paling nyesuwekne suarane Mas Mustofa wi mang ya. Heeh, modele nadane iki nada wi apa to wi mang nadamu iki? Kulino ngrungokne apa to Pak jenengan Pak? Kula riyen Basike apa? kula riyen seneng ningali wayang kalih mbayok, Gus. Wow, lah kuwi lho. Siap. Jenengan pun nikah? Kula alhamdulillah sampun, Gus. Anake pira? Larene kalih, Gus. Arene kalih. Nggih. Maksudnya piye? Kalih. Lah iya anake kalih. Nggih. Lah nyapa wong-wong guyu nyapa? Oh lah iya. Anake kalih to? Nggih. Lanang wedok. Estri sedaya. Estri sedaya. Oke, siap. Ngene Mas Mustofa, pengen tambah rezekine lancar napa mboten? Pengen, Gus. Sholawat Maria sing jenengan waca niku wau ben bar salat istiqomah wacanen ping 41. Nggih, Gus. Lho Gus, misal kesuwen wis karo aktivitas ora apa-apa. Mari salat istiqomah maca ping 41. Insyaallah nanti akan ada perubahan hidup yang lebih luar biasa. Amin, nggih, Gus. Istiqomah, ora usah diarep-arep tapi wah kok urung berubah. Ora usah diarep-arep penting dilakoni. Istiqomah, al istiqomah tajlibul karomah. Istiqomah akan menarik keistimewaan dalam hidup panjenengan. Nggih, Gus. Nah, niki jenengan gen semangat tambah istiqomah. Tak sangoni kok tiang-tiang sing kula wacakne niku wau. Tak sangoni 1 juta. Alhamdulillah, matur suwun, Gus. Wau kan keng kula 500 ber. Nggih. Heeh, nuku satene kuwi. Aja dipangan sik, sadurunge aku ngontrol. Mut puangan karo Cacah. Aku yo pengen ngecek kok. Nyeri otot. Kok adik Margono kayak ono sitok kan kabeh 5 to bungkusane. Kayak ono sitok aku 4. Iki 1 juta, mari kuwi entuk Paramek nyeri otot. Iki kok ngendi iki? Fungidem, obat jamur. Ya tak sangka kene sikile jamuran. Heeh. Minyak telon. Iki nggih anake jenengan, bojone jenengan ketoke pengen meteng neh iki. Nggih. Bumbu ayam goreng. Alih payung. Suwi-suwi dampar kaya toko iki. Heeh. Alhamdulillah. Gus. Alhamdulillah. Nggih. Bojone gen marem kaya ono iki lho, Pak. Apa? Udung iki lho. Nggih. Kae dhuwit 1 juta. Amalno ping 41 Pak Mustofa. Insyaallah ora suwi iso dadi kaya Mustofa Suwondo iki lho. Juragan Amin. bisnis. Amin, Gus. Nggih. Wah, Pak Sigul hadir lagi. Iki Pak Sigul dikai 200.000 Pak Sigul. Iki wong tulus kok. Pak, oi. Lho. Damel jenengan. Cair. Wah. Nggih, monggo. Pak Sigul.